Bio, awan-awan segere ngombe es dawet ireng. Halo, Cah, balik maneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya, Cah, awan-awan panas ra karuan ngene iki ape ning ndi iki ya? Lah, ucuk-ucuk wis teko nggone ae. Iki aku ape tuku es dawet ireng. Teh hitam manis iki wis marai aku ngelek itu, Cah. Es dawet iki lokasine ana ning Sulang, Cah, cedake pasar sebelah Elor. Ayo sing dekat merapat. Es iki cocok diombe wayah udan maupun panas, Cah. Dhek duwe rasa legine sedengan, ora mblengeri nanging rasane ngangeni. Sapa sing wis tau njajal? Nek kowe luwih seneng es dawet kaya ngene iki apa es teh, Cah? Menurutem segeran endi? Tambah manis malah dikei topping nongko ambune wangi. Malah tambah sedep ngono, Cah. Sepurane aku ora tahu lho ya, kowe nek kepengin ape tuku dhewe. Menurutmu ngene iki regane larang apa murah, Cah? Sak gelas ngene iki rega 6.000-an ae. Nek spesial tambah duren rega 12.000-an, Cah. Awan-awan panas ngene, anakku wis ra sabar iki pengen rasakno es dawet ireng iki. Rasa manise pas, Cah, sampai aku royokan karo anakku.